Halo. Sugeng dalu. Nah, Lah ngono ra ayu. Sugeng dalu Mbak Inces Apeli. Sugeng dalu. Apri udu apeli. Ya sesuk ning IG kuwi diganti aja Apeli. Tulisannya Apeli aku mau baca A P E P L I L Peli Apeli. Sing bener nah jenenge dibenerken Ya itu gantinen to, Pri. Gantinen atitit. Wow. Aku malah kisruh pikiranku. Apa titit? Apa? Kau diganti kenapa Pak Eno? Titit klakson titit. Oh, Wis, klakson. klakson titit wis. Klakson. Rampung. Langsung teko cah siji ki mung marai kisruh tenan. Oke. Presidenku tak pateni dhewe. Aja to. Princess Apri. Princess Apri. Pakai R ya. A P R I. A Apri. P R I bukan A P L I. Apri.